بسم الله الرحمن الرحيم. Makanya nana wong aku iman, wong sing bakal mati nesuul khotiman iku diantaranya adalah mukminun alladzina yushabbihuna bil yahud, wong sing iman tapi kelakuan yang rupai wong Yahudi, cara berpakaian, cara pergaulan, cara kehidupan, cara luru duite wis kaya wong Yahudi kabeh, ora kenal doktrin-doktrin Islam. Lagi bocah nom-nom sing arane Yahudi Nasrani niki nang Quran wis dijelasaken walan tardo angkal Yahudi walan Nasor hatta tabi amilatahum, niki adamul qabul analan masuk pada fiil mudhari berarti li ta'bid selamanya, sampai kapanpun, sampai titik dari darah penghabisan. Ora leren wong Yahudi ning gurung sampean kegawa kabeh. Lha wong Yahudi carane ndak wong Islam pada minggir pipet. Wong tua-tuane joraken kono ngaji wis tua iki ya. Bocah nom-nom iki sempat digarap niki Mas. Sampean kuwi pan digarap. Pertama garape pimen, sampean pan disingkiraken sing kiai, sing ustaz. Enda bocah nom kuwi ora kenal kiai, ora kenal ustaz, dadi ora tau krungu agama, sehingga denggokaken gampang. Bocah nom-nom diadakan sing masjid, diadakan sing pengajian. Caranya bukan dengan intimidasi dan ultimatum. Orang nganggo ancaman, "Eh, kalau lu dekat sama ulama ntar gua isep lu punya darah." Beli. Konar perkiai tak pateni ora, ora kaya kue ora. Caranya halus. Enda bocah aja perkiai ana cara telu. Siji aziu artinya model pakaian. Jadi dicontoni pakaian-pakaian sing enda ora gelem jagong karo kiai. Yakin senajan bocah si gelem sembayang, angger bocah wis mulai kalungan, calanang anting-antingan, rambutnya disemir abang, celanane kewel-kewel, ora bakal gelem jagong karo ulama. Ngandel. Jangan kau pandang enteng itu pakaian. Temenan. Bisane wong wadon-wadon iku bocah wadon gelem jago nang arepe para kiai, para ustaz. Karena apa? Pakaiannya bagus, ala muslim. Coba ngeris katok kokekan, kaos lektonan, rambutnya peruculan, ora bakal gelem jago nang pengajian. Setapak demi setapak mereka akan meninggalkan Islam. Bocah galdina sembayang beora tukang teler barang ana pengajian dadi panitia klambi lengen dawa pecinan anak kiai teka mesti mabek mesti salaman wani karena apa pakaiannya bagus. Sabalike sing isih gelem salat tapi karena pakaian wis kaya wong edan ora bakal gelem jagon pengajian. Pakaian coba bagus-bagus kanggo pakaiannya ya Allah, apa maning cindung putih-putih bagus nggih, ora usah minder nyundurung kaji ora apa-apa. Tolong sing haji rasa tersinggung kon ngalor ngidul cindung putih perasaannya kaji murah. Ada ceng-ceng temen. Ora apa-apa Mas. Bila perlu cindung putih kabeh. Apik cindung putih daripada ireng. Siapa iki pimen anggar putih kotor bisa dikumbah, cindung ireng sampai tengik ora tau dikumbah. Nuwun sewu Pak, ke pengaruh pakaian Mas ya. Kenun sewu jenengan, aku pakaian kayak gitu, kelambi lengan dawa putih, pecinan. Nun sewu tanggane nanggap orjen, kancane ngejak yuk kain dalam orjen rame. Insya Allah tiga we makat mesti salin orang wani nganggo pakaian ini sebab ngerti, kui duduk seragam orjen. Paham? Paham leh? Niki. Tapi coba anak wong Islam anak pengajian, ya Allah ya Robbi, pakaian kedobrong ayok kaya. Gih, kono nu kawel-kawel. Lamun apa ngaji? Ya jago ngado umpetan. Terus paling-paling kurus nyuwit-nyuwiti bocah wadon sing mlaku ganggu. Kowe wong Islam, pakaian sing hati-hati, Mas. Gih, niki nuwun sewu, wis ana paribasan jare kaya kowe. Iki zaman nyata-nyata zaman wis burak. Bukti lan nyata akeh pemuda wis pada rusak. Nganggo pakaian, nganggo celana dengkule kroak, ngalor ngidul ngetan ngulon kaya wong. Jadi pertama, bocah pan disingkirakene dajebre karo ustad, karo kiai ke pakaian. Wis anger model kaya kue, ibune ketiban jamiah. Keh bocah. Ustadz Harudin ora bisa ngisi lagi ziarah. Kon ngajak mari Ustadz Sobirin ya. Kon ngisi ngajam iya bisa apa ora? Mana kon mana sedelat. Aja nyung lama nyung isin no. Karena pakaian sih rambut semir abang, kalungan nanti
nyungi sini maru sudah birun lah sini sini ngapa kon sih wong karo sudah dewa kaya sini mula mau aja nyong pokoknya karena pakaian digawe dipaksa wong tua gelem be mampir yang kancane dul apa tok karo sudah birun yo kenapa yang dengaran kuwe jokenyong ini jokenyong sembranane pura kuwe jokenyong pada ketiban jamiahan tapi tolong kon isi kena bisa apa orang kon nyong tadi jalan kan tadi sing mancing kue saiki ketemu nih bewis isin boro-boro oleh wulangane lah ya anak nyong seorang kenal ustad kiai kia kenal agama pan sing ngendi bener pada peting tangan kaya kekur ngatirnya seneng tok nung TV anak ditiru nung TV anak ditiru tanpa berpikir kaya sah apa orang kaya haram apa halal kaya bener apa salah sing ditiru nung kana la ilaha illallah sing hati-hati mas TV sing katone apik ben bahayani apa mana sing nyata-nyata ora apik contone kaya mamane pintu hidayah rahasia ilahi kaya-kaya religious kaya-kaya nilai agama tapi kaya lugune nuwun sewu bisa dadekaken wong istigza ngremehaken contone apa nang kono gambaraken wong tukang teler sembahyang ora tukang mateni wong tukang main wadon tukang minum-minuman bae ceritane barang pan mati la ilaha illa gampang temen sing sujud gal dina kaya geng kaki kaya nyongri kabeh durung karuan kuwi dadekaken muni sing penting kok depan mati nyopan muni la ilaha illa dati mas Yahudi pan rusak model pakaian angger ente wani jagong kayak gini mesti kan soalnya pakaiannya kayak kue coba kanca-kancanya ente sing wis pada kaya-kaya ora bakal gelem jagong nehi maharaj siya mas nomor lorone wong Yahudi li ngakali wong nyong nganggone apa almat umat wal masyrubat makanan dan minuman yang sudah mengandung obat wis ora usah dilarang maring langgar ora usah dilarang pengajian angger dingen obat-obatan balik tengah wengi gentayangan matane abang nendang lawang ning ora mikiri sembahyang loro nomor telu anak kenyol dikalani nganggur apa suwarul matmumat gambar-gambar pornografi sehingga tekakan sakwat nafsu bocalan watum cah sekolah dolos balik umay sepi nyetelek kaset-kaset kayak gue subhanallah berapa anak-anak kita yang menjadi korban itu karena apa dari pakaian-pakaian dari pornografi dan aksi grafi sing hati-hati pakaian mbak pakaian sampai kehormatan ini dengan pakaian sing hati-hati sampean perlu jajan biskuit diwade blek dibungkus plastik dokon toko ana tulisannya 50.000 perkara wong pantuku nganyang tak wajar tapi kan orang nyicipi wong bungkusnya rapet dan saya jajan di pasar kan diler durung tentu toko ini nyicipi suara kok untuk kon regane bekaro ngeplok hak lo apa ya hak ya hakulnya banyak ya orang patangnya ibu orang awal ya orang awal nembe takon wis ngep bisa nake bocah wadon turun dati wis diplok karena aurate diler wis